Mak, Apa le, Cak Bagus? Kamu tidur ke mau? dolan. Ya, ke arep apa le saiki? Arep ngarit to? Nih, Alhamdulillah, aku arep ngarit tenan le. babat rambane wong. Ojo lho le, tak dhewe ae ora pareng. Iya toh? Gunane dhewe heeh. Ojo nakal ojo mbabet Ora, ora. wong lho ya. Nek ngono tak rit. Heeh. Karamban le ramban kebonan. Ya alhamdulillah kene ki atimu sadar juga le. Ya. Gelem bantu wong tuwek. Mesakno wong tuwek lho le ya. Wong tuwek Iya. iki soro-soro. Dadi sampean wis alhamdulillah wis gelem arep-arep. Hati-hati lho le ya. Iya, toh. Aja sampai kleru kebunane wong. Tidak usah risau. Ya ora risau le, tapi aja sampai kleru. Sing anu le kono kandang kulon ya. Sing lemu angkoran. Tenan aja mecok anu rambane kebunane wong le ya. Susah banget le aja. Yo, kita pamit Alhamdulillah. sih. Ya ngati-hati le ya. Yo. Ya ngati-hati. Yo. Yo. Ya, heeh. Alhamdulillah ya Allah. Anakku akhirnya sadar, gue nyambut gawe tenan ora mek mancing. Ae. Ya iki kok ndang tak masake, tak botoke senengane lho dibotokne lam. Muga-muga kok bar ngarit, aku masak mateng, bocahe medano legane iki kok. Mesakne banget ujug-ujug kok wis gelem ngarit ya Allah, alhamdulillah banget. Dan tak masak engko salak bocahe teko, urung mateng kok mesakne. Lho, mak mengki piye lho. Wong suket ning kok kandang sik lagi trubus sik kuning-kuning ngono kok is kon ngerai pagi padoni. Iki cewek lemu. Ini ae. Ranggaan kena is. Dikline emak. Oh. Lek rambar ke makani wedhus lek dal jane tak dal wedhus pinter awi nah tiap enten pinter tenan awi mulai takoni wedhus nyandi. Lah jere les gedhi kon ngedol. Ki olah kok gizi kok ngendi lek mangan dipakani cedem. Anake mek bedeteng-teng tok. Iki ana lah. Gizi dari godhong kalian, Ndra. Wes entek. Ana godhong nongko wae. Dipecah sisan ya. Tak pelek dek kaya yo. Ya, ada iki kok. Sing wedhus iki iso gotot. Ya. Karena lah tak gawan dia wis marem lek emak. Ye. Ya. Kayak yang ini kira kasane ke ramen. Wah, hari teh ada empan. Oh, udah besar ini. Loh. Bureram ya nih. Yeay.
dinah iki. Ini yo SSP nak ini. Nduk ning ngene gak ya guys. Kok koyo ngene semute. Loh. Ini. Sorry kalian tadi guys, ini ukur-ukur. Tidak nih kuning ayo. Bentar lagi kok. Keren. Oh. Ya yo. Sangat betul. SMA nang kelas 10. Oh, kira kan. Bisa lingsor kayo lho. Ini lagi coba. Mehene lah ya smart. Kurang ngerti ya guys. Cerita itu nih. Lembaran gambar sesuai karena. Wih. Gitu. Bisa kok. Juga yuk. Bocah loro mengira gelem wangi-wangi ding. Gelem memek nampa bayaran tok. Nggih. Nah, bagian penait tok. Kosone. Kon pekan. Guys. Guys. Besok Reno. Wah. Ini tau kan mui. Apa? Reno. Dah Reno. Ngan mulu. Orangnya pecah das mulu itu. Ini toto kata bentel urung saya kok urung kesel bayi ini mungkin lah sekarang ngetol waktu saya enak Nyapo gini. Stres. Celuk-celuk barang. Iki karek nang bayaran iki Nah, langsung nyapo piye. Ngono sih. Iki nglabuhi mak. Kiri. Kok kayak apa aku? Duit mengetai. Anjir golek wis. Oh, lah celeng. Kira kayak duit rene kon. Lah duit nang piye? Kere-kere tok. Lah kowe bagianmu mek 30.000 piro piye?
tenono kuwi wong. Ngasek enek konangane kowe dical mak. Orang nganteng aku. Tak nggo mak kepik barang kowe. Dadi bikingan. Soleh urung iki. Yo, ero kan. Nah, put. Oh. Kayak kaya ngene iki gak rambene. Ero kan. Ini iki wae. Baik. Jangan urung aku. Jangan urung. Ini yo kesel luwe nek mulai rong di gang neneh rambane iki ae tak kulup nek cilik-cilik pakane ngene les muter-muter nyengir-nyengir jangan ini. Kedua ini balik ya ya stiro kan ya pas wayah hadan mulai madang ngopi rokokan jos kowe muga didang nih yo cabut. Ada soleh tengah ini. Kayak ada tuh rusak kok. Celek gogok. Kayak nyeget tinggal ini. Ini tak titik laku panen. Menunggu ya sini. Kira. Oke, news sih. Nah, keren kok naik. Nges besok, bah. Ini panas jalan. Keren kini aja. Nah. Panas. Kurang titik ini jadi nih teh. Bentok barang kira belum ngewangi bayaran padahal kok harus tak panen sisanya itu alah lagi endang ke wes tuh namanya kok ya kena tidak kumpulnya ya pak barang ini itu teri saya teri ya teri gase gue salah gambar wae iki ngapono ada datang ada biasa lagi duit 500 ya leme melek sisan 5 lah 500 saya kita jaluk hedet dah lah ya Allah ke piro kuwi pironan kuwi 500 saya kat nah ndak mungkin 530 si 20.000 kan tak diongkos iku enggak ya opo lho kuwi ya kene kan kena koki musuh gabah oh tamput piye dorai rasida iki tak go balik neh yo ndelok diren di man wah suwi iku kok tak iso merken gitu iki
Loh, ati doi merek e. Arko merah. Kan nemen wong iki. Lek kowe delok merek Yamaha ya paling ora 2,5 juta. Oh, ala Yamaha buane Yamaha up. ya maaf kuwi. Piye? Dah anu nene lah lu. Piye? Ngedeten nek iso wae lek kayak kuwi. Lah kan Alah, sini radet. wis ra ngurus, ndak ngedeten ngono. Aku gelem macul iki. Terus Terus dina ya paling ora 150. oh raimu kuwi. Urung kok mangane. Mangane njaluk mbokmu ae lho. Rokoke. Rokok tuh dhewe kuwi oleh duit akeh dhewe lho kuwi. Iki udah sopo tak teli. Ora ngurus. Demak. Nah, ngedeten ngono. Gak. Walah. Bocah. Otok-otok. Barep ora iye. Wis ra guna iki. Sekali yo ayo. Galange jajal tak. Itu nih tengahmu ini. Ayo. Peh. Diteng ijen stres. Piye? Gowo kaya angkong lho kaya edet. Piye iki 500 kita jaluk edet. Yo jerek meneh. Hei. Piye? Bocah otok-otok. Ya. Jedormu to atas. Ora we. Oke, mulai. Boleh ya? Bali ono. Dikmu hangus. Alah. Jaluk nae. Iya. Mulai ngene iki. Bocah. Kon tuku edet tuku angkong. Elek sisan angkonge. Alah. Laraten. Yen tuku ki ning endi kae? Kok itu kayak ngomane. Lah, ini kedane lek. Kayak anturan kene. Anturan ono pe. Enak ya lo. Enak. Ora turu lho. Jos. Ngene iki. Alah. Namung wong tani. Piyen. Woi. Tutur ya elah kene. Oh, nek sik urip tekan saiki kaya. Alhamdulillah. Aku barang dia duit wis di rugi sedane kayak panganane wong 100 dua penuh kok nedet malah tukane angkong karaten pisan anyar ngono bu gelem mang bu karaten rongkot tuwek kaya ngono tunggu kok kali regane ora ngasih dulu tarik pulang sendiri nah gane lho bocah emang piye lho cara peti kok ini komangatus tak gitu ki rapuk mangatus iki kalau iki bacot duit mangatus jalan itu pulang ae kita nyetret di harus taubah dan yang kurang kerja gini emang lah kuwi koyo angkong alin gowo jliteng mang lah kuwi lek didelok-delok karate padha bane yo semono kuwi koyo angkong kuwi oh locok jliteng mang bocah lek pathak warak ditenono lek petuk bocah ibeh matus hilang wisan
Tuh. Ya bot bae. Layak kok ki mengradi tekak ning nggon sisan. Nyat iki muda lek kaya ditinta laut. Dus wedus. Tak suka dus. Simak di sini. Iki paling ora 3,5 juta. Iki 3,8 si payu iki. Street sasi ngarep bayaran neh iki. Ora sia-sia lah tung ngaret, lah tung ngepek ramban lah ngono-ngono ki mong. Nah, tuh panten aku lek kan golek duit dengan segala halnya dia pintar. Ning yo triki rada ngapusi ya, ora masalah. Penting is bayaran. Gitu. Ya ora. Takoni malah mendelep. Malah rumah nek ae kowe iki. Kowe 3,5 juta ya. Kalau nek bagol lah ya. Duh. Jos sih. Gila anek kontol ya gede-gede ini. Api kan titik-titik ini ya. Ya. Kontol mungkin saya gede. Ya kalau lewat terus ke Wandang, keringaran man. Mbok Dek. Dek. Aku terus kadang. Terus tembak yo. Mancing ngono. Terus suka tembak. Kok malah curiga betul buat anu pengen apa. Terus suka tembak. Ketemu juga ketemu. Tembak. Mosok ate pangan mak. Lah wong ale golek emak. Sok. Ketika nih wedus. Wedus emak ganteng-ganteng yo. Sudah. Kok kowe melek? Nelek. Jo lo yo, lek tidak aja melekne lo yo. Nek kok nek emak yo nekku. Ngono. Iya. Kayaknya apa dong? Ayo. Lo. Lah sing kene wedhus ora nek nyandi. Biar raw. Cah koyo ngono aku curiga karo kowe. Wedus mungkin sing ngendi to jane? Lah iki lho wedhus kabeh tapi kene nyandi. Tembak kan dirolu. Pokoknya sing kene nyandi. Ora ro. Kene nyandi. Ngomong nek ra ro kok. Sopo sing nyawa ngedol? Biar ro paling yo ketuku beras Lah nyawa. kowe lho sing turut kene klipan-klipan masa ra ro. Ya, Lah, ngaku rene yo ngeterne iki mung kae. iso lho wong ning kene kowe turut kene lho. Penuduhan nih, penuduhan. Yo ngaku to lek nyatu kowe ngedol. Penuduhan nih. Yo ora pantes ngono kuwi sing ning kene kowe. Ora iso, Yo ning kene saiki rene. Ora iso. Lah kowe lho terus piye lek ngono ki jajale? Sopo apa lho sing ning kene wong liya terus wedhuse rene sing dituduh sapa prinsip ning kene to? Di sini kene ra kutok. Lah sapa? Ya Allah lewe, kowe iki bocah kok yo ra gontong. Ngedit celek kok. Lah kowe tok gawane ramban nek tok enggak sungkem kok patute ge kok dol le wedhusku. Samar. Hei! Apa wedhus mbuh? Ngomong to le? Ngomong. Deket pangan lah Wedhus kene rene lho. Wis turut kene lho kowe. Piye kowe iki? Nyapa? Yo ngaku lek nyatu kowe nyawa ngedol. Nah aku lek ngedol wong ora ngedol. Gah. Bocah kok Gah. Aku lo mek ngedol wedhus emak. Tapi kan kowe ora ngomong. Ora ngomong. Ora bukan. Ora ngomong iki jenenge nyolong. Ambek tak mamak iki kudu ngomong. Nek emak ya nekku. Ora ngono, wong kowe lek nyambut gawe yo mek mancing, wayang ngarit yo ora gelem ngarit. Ketok-ketoke ngerti iki lho wedhuse mbok colong kita. Piye Kapan ya lo? Tak nih. Tarahne ramban sebentar. jeneng bantu wong tuwek iki wajar. Tapi lek carane ngedol wedhus kaya ora ngomong ngono kuwi lho yo elek lho, Le. Ben. Paling-paling kowe arep adol wedhus ora takon mamakmu. Ki sing kok adol ki karo wedhusku, Le. Lah wong wakmu lho ning kene mek nunut kan. Ya mestine kowe iki lho ngomong. Nyapa? Ngomong mak, wedhusmu sing ndi? Aja ngawur ae wedhuse mbok demo lho mbok dol. Hei, Sik apa to? omong. Yo ngomong. Bicarakan dengan baik-baik. Ya, piye lah ngomong?
iki apa kleru nek mesti tak ya. Iya, sini kene klotekku. Makane taren ngomong wong tuwek, ndi sing arep bodol. Ya wis tak kok omakmu ae. Lha iki Mbak Yune umur ora. Lah aku Mbak Ayu lho ora ngurusi adik. Lah kowe sebagai anak yo mestine ngurusi ibuku. Piye wedhusmu sing ngendi, Mak? Sing ngendi lek butuh adol sing ngendi timbang kok kleru kan ngono mestine. Meneng. Kok aja nyalahne mbok demu. Kae timbang dipangan mak opek. Wes, jahat-jahatane mbok demu iki lek kon mangan bocah yo ndak gelem. Tapi lek bocah nakal ngono ku yo kudu dikai pelajaran nek ngertine. Hei, kadani wong tuwa kaya ngono kuwi. Ngono ki lek mamakmu kesabar nyang kowe iki. Bocah ngancik ate nyang mboke dhe barang ra sopan. Wah, mulo ki makku tak agen cen-cen. Ngatan Paribasan le. Ambok demu kan jahat. Jadi aja jarak. Lek wong jahat ki kok jarak sithik ngene lho ngamuk. Kene ya sadar lek sampean iki jahat. Iya, memang aku jahat kok, makanya jadi jarak. Ben aja jahat. Kayak ngomong nyang ibumu kok. Ibu, ngono. Ya ibu apa mama lah punya lo ya terserah toh. Mak. Ya nyelok mah yo mang kok kita kon. Mak lek kok adol wedhus kleru mbok Dek, kepek nesu-nesu ngono wong kok. Gede doli iki semak ndi. Ya tak kok ngomong kok. Wong ki ngomong dhisik ben yo seneng kleru. Iwak triwak paus ora ngurus. Ya ora ngono kuwi kok kowe bukan pengurus. Sing ngurus ki sing duwe. Lah kowe ora duwe gek adol kok gak diurus. Saya ngene. Aku sing nyetok nyamari pesawat hari to. Mamake terlalu sabar bocahe nganyi ora ngerti ditoto sing apik, ora ngerti kebeneran. Butuh adol kuwi mbeke sapa orang ganceng. Alhamdulillah. Ngono kuwi bocah. Rapi ngono kok dipindho neh ya. Ora tak pindho ta. Sing wis ya wis, wong aku iki masuk jahat ya menungso. Sing urung aja kok pindho. Loh, tak baleni nang ping 5. Ya ora ngono kuwi lho, Le. Jadi ora oleh ping pindho ya nek ping 5. Terserah. Ya, Yang oke. penting aja kelawan wong tuamu, aja kelawan mamakmu. Gampang lek wi. Sak jahat-jahat aku menungso ya sik duwe kesabaran le, ora ketang titik. Akeh rita yo oleh sop sira oleh. Anggan duwe, wes eta kowe iki. Ya ora. Bocah ki tekan dari wong tuwek rungono gini yo. Hei, Oi. Masa. Mulai lah do timbang diuntal wong. Ora dhe sabar wi. Omong nih, aku ngene iki wis nesu karo Julidang. Aku mek dikeki dhuwit 5.000-an sing liyane atusan. Pangurus sawisan. Aku mek apa le kamu dino ke mang? kan ngesor kono. Dek ngapa arep ndi? Aku arep omong. Ngomong apa le? Aku diingi iki tidak juga harta karon. Harta karon le. Ya mbah harta karon. Karon ke kalau beras di karo adidam. Tibain suko. Wedhus ning kene. Kuwi ke pener nggone mamake apa nggone sampean, Mak? Wedhus kule kuwi udu wedhuse mamake. Wedhuse mamake lho udu sing didol kuwi. Lah wong jerake Sing yo didol nggone kleru wedhusku. mamake kok. Aku yo melok ae mun jerake yo juga harta karon, Mang. Lah iya. Harta karon, kok karon? Bolak-balik karon. Lali, Pak. Baleni karon. Karun. Heeh, sareh kuwi kleru yo ora apa-apa. Tapi yo melok omong yang bocahe kandhanono. Kowe kudu melok tanggung jawab ya. Ya wis to, aku melok tapi ke yo piye? Yo ora tak ngomong tanggung jawab ki ora, yo melok ngomong saksi. Mergo kowe melok mangan duit kudu dadi saksi kowe le. Yo, Mak. Abot lo ya dadi saksi. Yo. Harus jujur. Ngono rita aku yo engkek yo mek titik to. Ya titik aku yo melok dosa lo. Kowe harus jujur, kalau ndak jujur hancur uripmu. Kuwi. Yo. Nek fakta. Yo, Mak. kehidupan. Yo. Krungu? Yo, Aja krungu. gelem-gelem. Ngono kuwi akhire jale piye lek kleru wedhuse mbok dene ngono kuwi. Yo jenenge menungso ya nek lupute. Wis ngerti sifatnya sifat salah, tapi aja selalu berbuat salah. Yo, Mak. Ngono lho. Yo. Ngerti ra? Yo ngerti. Ya wis sak ngerti kowe kudu ngomong karo bocahe, Yo. nek kowe enek mamake. Mamake bocahe kuwi ya terus kowe melok ngomong. Yo iya kudu. Iya, Dik, apa ya mak lek nyelok terserah. Yo. Tuh, omongnya karo
tompo maksudnya. Yo. Lek tompo kok ngomong yo. Yo. Ngomong yo mek ngomong asir adol wedhuse. Sampean karo kayak mbok dene ngamuk bengok-bengok. Dasar mbok dene ki yo jahat ngono, yo. Yo, Mak. Yo wis ngono ae, sun. Yo Le. Kita nono nek cetuk jlidang. Pokoke iki kudu dianu. Kancane mek oleh titik, melok semprot, ati pangan pisan. Hah. Kaya ngene iki. Pangkas bagian ra penak, ancuk. Kowe kuwi lho Le. Adol wedhus ora. Ngono diare.